Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini Mbak Putri neng gacoan guys, soalnya lapar, beli mie terus dek mau juga beli martabak guys, dinggo apa tukang tebang, numbasno tukang tebang guys. Tak peseno nih kok gandenge alun-alun Ngawi. Nek kanca kuwi isin aku. Wong rawa. Hah? Wong rawa. Lanjut ning kana. Yo niki guys, angger sangu anu mesti entek duite dienggo jajan terus. Tapi ki bedino ki hari-hari iki guys, hari-hari skripsi iki sangat-sangat menghabiskan biaya. Jadi engko lanjut nengok tukang martabak ya guys. Oke. Lanjut guys, dek mau kan Mbak Putri neng gacoan ya. Ini lanjut njupuk iku lho guys, martabak. Iki suasanane Ngawi pada malam hari ya. Jane yo pengen ngekos meneh guys, pengen dolan ning Ngawi bengi ngono kae. Tapi kok kontrake kose yo wis entek. Jadi ning Ngawi ki nek pasar malam guys, aku ki ape delok ki lho. Gak sido-sido. Oh nyapo. Agar ape delok mesti ora sido. Yo mergo main Mbak Putri ki adoh guys. Jadi ini martabak itu di sini. Pak Mendet. Matur suwun, Pak. Wah, kok kejebak aku tadi. Ini ditaruh di jok aja, guys. Boleh. Nginep neng kos. Guys. Hah? Kalau guys pasar malamnya. Jane pengen rono tapi Bali ya kecer guys. Ini loh guys. Ya ini yang dinamakan alun-alun Ngawi itu. Jadi lewat sini Masjid Agung.
Iki HP ini tak delene dodo iki, guys. Waktu ini sudah 6:30. Paling ora teko Mas 6:30 iki kok, guys. Oh. Wapi, guys, api. Sampai aku nanti anak-anakku petak sekolah ning iki, ya Allah, muga-muga anakku pinter sampai. Jadi kita ambil arah kanan. Ya Allah, guys, seneng rasane delok-delok hawa ngene iki lho, guys. Hawa maksud iki hawa koyo delok-delok motor ning jaba ngono iki hawane adem banget. Guys, saran yo. Saran Mbak Putri ki tulung wae saran yo nek aku ki diingin ditawani pakku, guys. Aku dikon gawe tabungan. Aku apa diweki duit dikon gawe tabungan. Tapi aku gak ero, guys, cara mono gawe tabungan apa? Maksudnya koyo BCA ki worth it apa gak ngono kuwi kan Mbak Putri ki gak ero, guys. Mbak Putri ki trimone duwe ki trimo Brimo kuwi karo ATM BRI. Kan nek BRI kan potongannya ki setiap bulan ki mesti ono wae. Ini Pak Sukiman ki geger, guys. Tak wae duit tapi gaya tabungan wah mending ngono. Tapi Mbak Putri ki gak ero sing apa wi buku tabungan sing worth it ki tabungan apa aku gak ero, guys. Ini Mbak Putri ngekos ning Awi gini ki mangane gak tahu gak enak gitu. Mangane paling gak enak paling yo sambel tahu, guys, sambel pindang. Ini loh, guys, ini sudah sampai rumah sakit umum. Biar ini Mbak Putri mangane iki paling gak enak yo sambel karo pindang kuwi lho, guys, nang Ngawi lho yo. Tapi nek ning omah mangan yo peneke. Sak senenge. Nek gak ngono yo diwantem, guys. Nah, iki lho, guys, iki wis mulai memasuki hutan-hutan. Bahwa sepanjang jalan ki yo enek omah tapi ki akeh hutane ngono lho, guys. Nek iki kan ijek termasuk Ngawi. Termasuk Ngawi tapi iki ki koyo jek enek omahe ngono lho, guys. Iki jek termasuk jalan raya sampai jalan di Kecamatan Pitu iki jek termasuk rame lah. Tapi nek wis Kecamatan Pitu sampai teko Tlaga Tuwung kuwi wis sepi wong, guys. Tapi nek wayah-wayah iki rada rame, guys, mergo enek apa iku jenenge? Enek kuwi lho, truk muat tebu ngono lho, guys. Termasuk wong kendel, guys, tenan. Aku balik jam 12 bengi, jam 12 lho, guys, jam 12 aku garap laporan karo teman-temanku KKN kae to. Garap laporan sampai jam 1 malam. Kuwi aku mulai dhewe wani, guys, gak tanpa batur ya. Aku dhewe nyel kuwi. Kuwi aku wani, guys.
mlebune ndi ki wani tapi yo nek diterno ki yo luwih masuk ngono lho guys. Masa wong wedok bengi-bengi mulih dhewe kan yo ora patut. Wes ngono ae guys, kok tak sepil pas sampai omah pas ngewehno iki apa martabake. Oke. Ya toh guys, omah jam 7:30 sampai rumah ini. Aduh guys. Martabak. Aduh. Wah. Kabine untuk sate ini. Kali sate ini. Sate apa? Apa irungku sing bolong. Ya. Loh, martabak. Ya. Hah? Kurang nggak Pak? Namanya nanti Mbak. Oke loh. Martabak. Apa ngene lek bat ya? Tukokno super tetra mbok aku, Mbok. Nek apa? Santengen. Nan gek nek rene. Hah? Nan gek nek rene. Kak, rene ndak warna lah. Delok guys, walah guys kok ngene. Iki lho, Pak. Duh. Metu menjaba. Luar. Kon tuku lho. Martabak ya akeh. Lah kae engko pengen mosok dipangan dhewe. Tak jajal guys. Mbok ora gelem kok. Bismillah. Maafkan gak dipecat. Mbah. Pilih. Apaan sih kamu mau ya? Njaluk manfaate kono. Ming, lho. Dicelok wae. Keke. Mas guys, Mbak Putri apa salin apa ya? Istirahat kok selawat ya ini lagi mulai. Ya Allah guys. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.